Iki kan pok dhisik ya lur ya. Iki lur, aku arep ngayur godhong kates iki. Iki godhong kates sing digodhog mau. Arep tak kelo ludah. Lah iki bumbune. Bumbune iki brambang, bawang, lombok karo tempe gosok. Mengko iki sik tak uleke dhisik ya lur ya. Bumbune mentah-mentah wae lur iki lur, ben seger. Kasih garam. Soalnya ditumbuk angel rasa numbuk. Ini garamnya. Jangan kena ditumbuk. Wis rasa lembut-lembut lur. Sing penting ajur. Ngene. Iki mari ngono langsung tak tumpuk iki. Ayo Cangkil, awas. Jangan sana aja. Enak. Ayo Cangkil.
Ayo Bu, aku masak dongkate sewenang Bu. Dongkate dikelola udah enak. Kita masak sak wit-wite barang ya. Enak. Enak apa ora sayure orang? Ora kasinan toh? Apa kan? Ayo Mbak Ros, Mbak Ros. Mbak Ros masak apa mau Mbak Ros? Ayo Bu Rusmi. Ayo Mbak Intan.